mulai. Ketemu maning karo aku bakul wifi paling gandeng seperjam. Dodol ora payu ora masalah. Tawakna bae sing penting yakin. No no no. Dina iki dhewek arep bahas masalah wong nagih wifi. Nagih bulanan gue sing ditagi kadang-kadang alasane gue akeh macem-macem carane. Sing ngomong jaringane lelet lah, sing ngomong jere ora tau stabil, sing ngomong tukang tagih kurang ganteng, sing ngomong jere bojone bose kurang ayu. Ngomong iku apa ya? Ya, intine iku bae lah. Langsung bae maring TKP. Assalamualaikum. Ya, what is it? Assalamualaikum. Ana apa ya, Mas? Besok-besok bertamu. Ora ada ge tanggung kok. Nggih, Pak. Anu kula niki tiyang saking Bogor Wifi, lajeng mendhet tulanan Wifi. Aduh, Wifi ya. Ora ana duit ya, Mas. Mesok bae priwe? Oh, nggih, mboten apa-apa. Wis ngapa nang ngene? Wis ana bali. Assalamualaikum. Wifi ya, Mas? Oh nggih, Pak. Niki kula saking Bogor Wifi, ajeng mendhet tulanan Wifi. Iya. Anu dicicil oleh ora? Iki mboten saged. Dulus 10.000 bae masa lu dicicil. Masuk maning becak. Oh, nggih, Pak. Ya wis kana bali. Wis kana bali. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas sehat, Mas. Alhamdulillah. Iya, wis 5 bulan orang bayar wifi ya, Mas. Aduh, kepriwe kok, Mas? Alhamdulillah, gimana kepriwe iku lah. Aduh, Jan. Kepriwe sih, Mas? Arep berobat ya, Mas. Kayaknya orang penak awak ya, Mas. Masuk maning, becak. Assalamualaikum. Salam. Apa ya, Mas? Anun saya, Pak. Kulo saking Bogor Wifi. Ya. Ajeng mendet bulanan Wifi. Oh, Wifi ya. Kok anaknya siapa? Anaknya bapak, ya, Pak. Kok kok mengenai dikongkong nang siapa? Bos saya. Gak ada apa, ora? Aduh, buatan, Pak. Ya, balik disit ngenan juga mau, Pak. Sebagai bukti gue. Terus kok ngapain nang ini? Balik ngenan, juga mau, Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lan wifi ya, Mas? Nggih, Pak. Mau di situ lah. Wifi, wifi, pacar, lelet, pacar, dua rumah sisan. Tinggal tolong sisan. Nah, ayah gue wong biasane klien gue anggar sing ditagi wifi bulanane gue selalu akeh alasane ya gue. Ya ora kabehan, Kang. Klien ku tau ora ya gue kabeh, tapi ya ora nana sih sing ayah gue. Kebanyakan ya pada cuk kurung diparani, be kadang-kadang wis Mas, aku wis transfer. Anggar kadang-kadang tarik tanggal 1, tanggal 2 gue bulan seluruh habis bayar. Bayarnya tahunan. Apen bulan, wah, beri banget ah. Aja kelalen subscribe karo klik loneng-loneng gue nang kanan isor gue. Like, ora usah komen. Karena nyurah sering di komen. Terus gari nikmati bae video selanjutnya. Menko orang ketinggalan video selanjutnya. Langsung bae patau terus.